makane pamunduran Pak Eko Satu. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janjimu ning aku sawise ngrampungke urusanmu.
muni goblok kok gak menghayati. Ya ngelokne kowe barang ki lho. Ora, paling ndek pacar digobloki Mas. Iya, iki minangkani pamundutanipun keluarga besar dari Bapak Eko. Nah, Pak Sate Eko Iya, Satak, Eko matur Satak. rembang nuwun. Nggih, salajengipun iki ana pamundutan ya Apa to. Mas? Saking Bapa Miono Kampung Baru. Kampung Baru ya roh ta aku langganan Suryabane Indonesia kok, Mas. Iya ya karep rasa mecicil idumu muncrat kabeh iki lho. Semangat. Nyuwun podang kuning kalian gubuk asmor. Langsung dipinangkani podang kuning. Gubuk asmor. Dicikuk. Aku iso. Iki garapane horse Mas, kita dudune bocah kita itu kendang apa-apa iso. Jaipong kecil ciblon kata horse lah mbak. Yok. Ini wayahe kerjane penting badok. Yo baene kok badok, bosmu badok-badok niki. Ayo resa kaboe kita Iya, iya. jaranan Iya, dulu. jaranan. Gubuk asmara medlek podang. Oh, tayub sik ditayubne sik. Oh tayub saya terus horse Mas. Iya. Allah dilapis saya Allah nyepres. maklum. Wis tuwek Wis mangan. tuwek mangane rada. Nyepres di sini. Biasa kan dipamani bojone to. Lah. Sakit-sakit mau dilek-dilek ora usah dimamah ngono dulu biasanya langsung dulu. Ngombe gak? Gak. Kalem lik pingko lek sekarat bingung. Ayo podang kuning tayub. Yo, tayub sik Tayub, monggo. gubuk. Murah di aplikasi GoPay selalu ada harga murah. Download dah. Nek hutan kan gak ada jaran loh Mas. Enak kan babi. Nyapa nyawarne babi Babi. kuwap. Ayo jaran. Yo. Tayub terus harus. Yo. Ndang ngomong. Yo podang kuning tayub, guys. Sorry aku. Ayo Bapak Miono. Minangkani paman Bapak Miono. So awan nganti wengi eman yen yo kang nyaman ya tak sabar pencak ning ngepang kancangan narinde saka katuban sarwi ngoce dheweke ngalih Sorry aku anak. Gubuk asmara. Yo. Surya Bola Indonesia. Persiapan yuk. Ayahe, Mbak. Gila. Apa to, Li? Mbak Tia Yang kiwes banter. jaran Buat ngalio teh tak totone, tak totone. aku ae teh nonton ngalio Ah, nang kleru. sayang mimis ya Mimis ya. Jaran ke jaran. Jaran ini baca. ngalio kala-kala Pak saya nunggu hutan tak dudu Ben rok